Erawati pikantuk yang jaler ingkang asma Sutrimo Din Wesowati kanthi mas kawin emas 4 gram searto 3 juta rupiah lan seperangkat alat sholat ingkang sampun dipun parengaken kontan. Kula tampi pasrah wakil panjenengan inggih minangkapun adik dari panjenengan ingkang paling asma Erawati binti Bapak Edi Jasadi almarhum pikantuk piawun ingkang nami Sutrimo bin Bapak Eswadi ingkang sampun paring mas kawin arupi emas 8 gram harta 3 rupiah saha setengah alat ingkang pun melakukan kontan. Jelas masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, tapi khusus dumateng calon tunggal saderengipun abdi nikah dipunlaksanaken kula badhe waosaken khotbah nikah kanthi basa Arab kanthi usul mugia wonten manfaat lan barokah wontenipun dumateng calon tunggal ugi sehingga rawuh wonten majelis walimatul nikah menika. A'udzu billahi minasy syaithanir